Selamat siang. Kalau nek Yumarni njaluk mam, adek rong masak, ki mang masak esuk tok. Kuwi lho dadi dipethiki kacange ayo. Wis Mbak njaluk mam, aduh ndoke tek ya urung tumbas ayo. Nang tumbas endok, nang tumbas anu. Oh Yumarni njuk mam. Lho kok endi ndok? Mbok pethiki ning ndi walah yo lah kok ning kene to. Wis dipethiki. Cuma lomboke lagi tak anu nggih bar resik-resik aku bar isah-isah iki lho. Lho, wis tak godhoki lomboke. Selamat siang menjelang Idul Fitri. oh, gak yo menjelang rontok sore neh no. Iya. Wis awan iki pemirsa. Lho kok lho. Berjumpa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh berjumpa lagi di kontene Mbah Yi. Alhamdulillah nggih pemirsa. Tak kei tripod ya, tak kancane senengan kok yo ndelik ning kono to, Nduk, sayangku. Oh. Ngene Bu carane mi. Iki nek karep di Iki lho piye to polam, Nduk? Ketok aja ning kono, Nduk, rondo rene lho, rondo rene lho. Rondo rene, Nduk, rondo rene, Nduk, rondo rene. Ketok awangi ketok. Iku lho ketok. Ngono lho. Ketok cekakku, walah ketok kabeh. Ayo ndang sajet kok selak Yumarni njaluk mam. Hop, mandek hop, stop. Nah. Adek rene sampain ber ning kene nah. Tak dhuwurne ya ben kondok ketok. Wis ki tanpa tak pateni kamerane, mbah. Wis ngene. Ngoceki kacang. Wis. Kacangnya juga ketok pemirsa wong dikok ning ngisor karo internet. Kok iki nganu iki kacang. Ndek lorene lho kan. Sampai es kabeh iki. Ayo dadake selak Yumarni emosi engko nek rong dikek mangan. Bismillahirrahmanirrahim. ya aku ya. Dan digawe bumbune. Engko rong kondoke barang. Nek mam jaluke ndok pemirsa. Kayak ndok ya Mbak, soalnya apa ora diuntu pemirsa. Aku duwe nek aku. Entar tek duwe itu nak apa? Yang duwe lah. Yo duwe lah. Untuk kan sing gawe Gusti Allah. Walah keringatku, Dok. Bareng resiki kamar, nyapu. Ngani kembang wis. Engko sibuk karek tugasnya karek ngepel omah ngarep, ngresiki omah ngarep, setrika. Tugas ibu ki koko, gawekno kacang awakmu, kacang kribone. Wah, gak tok mang, Gak pas. gak pas. Sesuk nek dijak Mbak Jessica ora usah rewel maksudnya dikon mandi nang mandi ora gawani salin. Ya. Oh, ning kono kan mandi lah, Bu. Lho karekmu ora adus ya ora apa-apa penting tak gawani salin. Iya, Tenan lho mandi. tanpa ora karo ibu awakmu belajar ngurus diri sendiri lho ya. Mana tahu kok Mbak Jessica. Aku wis kondo majah, engko tak ngonten karo majah, mbok ngonten opo ngono. Mosok nek karo basis tok gak yo terus piye? Mosok basis tak concong tok kan yo kurang menarik ngono lho pemirsa. Nek basis tok kan ora enek warnanya. Kok yo ditambahi boh ibu ning ndi, boh ibu glinding-glinding boh ning ndi ngono ya ra. Wes gak iki wis selesai. Tak gawe bumbu. Wes. Gawe bumbu. Iki lomboke. Isi berambang bawang. Kemiri. Tomat. Iya, basis colok-colok
anu golek Yun. Enak apa Dik Dewi? Kalau Marni njok mangan. Marni golek Marni terus aku sik urung mateng aku ngono. Wis gopoh pemirsa wis koyo ngene aku. Wis dientong dirus. Besok mang masakno intan keceplosan minyak. Kena wajan. Halah bujat-bujat to iki tanganku. Serapopo ya Nduk ya. Jenenge wong tanggung jawab iki intan iki harus piye nek ngerti. Anu terus piye harus ikhlas cukupno ijian Nduk. Nggo iki lho Brambang. Lah kono lah. Ki yo nganggo ki yo, bukanku menges aku. Iyo. Keringete koyo ngene. Sarung. Wes. Kiti ais. Iya wis gak apa-apa. Kemirine ndi? Ora. Golekno kunyit godhong salam, jahe. Golekno. Godhong salam, jahe, kunir. Jahe nem iki. Iya. Nah, Iya. Nek Yumari gak tahan tukokno bakso ae, Nduk. Iki jahene. Nek gak kanti maksudnya, nek gak kanti tukokno bakso Yumarni. Nek gak tukokno bakso gawekno mie tapi golek ndok sik. Aku seneng pemirsa nek Yumarni dikeki maem di maem, nek Mak Darni iki njaluk maem dikeki sego. Dikekno kucing, dikekno pitik pemirsa. Ngono ceritane. Ya sabar. Iki urung sing mbah nyaman, gua banyu terus kuwi bunda. Wes iki jahene. Jahe. Brambang. Brambang, bawang, kunyit, merica, wis brambange sing iki. Aja cedak-cedak ibu ngono, sentak-sentuk ibu nyekeli peso. Engko nek sampai kena peso ibu di penjara. penjara. Wah. Yuk karo Pak Polisi ya. Kamu melukai Intan, Bu Yuni masih yo gak sengaja, ibu tetep dihukum karo Pak Polisi. Nah, aku pengen nunggu ini kan. Maksudnya justru ndak sentuh ning ngarep ibu. Hari ini sangat padat sekali jadwalnya ya pemirsa. Apa nih? Umbah-umbah. Umbah-umbah. Intan iki kok tugasnya mau mepetak ya pemirsa. Iki umbah-umbah harus dikongkon aku. Terus ki males nyapu, iki keringetku nganti ngene, nyapu ngelapi iki kuwabeh. Terus ki engko sore gendan omahe Mbak Indah sampai sak ngepele, Intan yo mau bantu, Intan kuwi wis ngomong mau nyuting tok ya pemirsa. Nyuting tok ya, Bu. Mau nyuting tok iya gak apa-apa. Wis pokoke sing burat blekno Ibu gak apa-apa ya Nduk ya. Muga-muga Ibu paringi sehat, paringi seger kuarasan, raketang menges-menges ya pemirsa gak apa-apa. Sing penting Intan gelem takjak syuting ya ora. Nek gak ngene terus piye malah moh Intan. Di tomate siji ae cilik. Ini Gak usah sing gede-gede. Wis uleke. Ulek Intan, moh. gelem. Alhamdulillah nek gelemnya ki mricane, mrica kemiri. Kok nganggo kuwi ndak enak? Lah terus ya tumis mrica kek ya sepatene sik pitulung. Golek mricaku ilang. Langsung cus ya. Iya, Cus. Cus. Iya, sing masak sing halus, ndang plangplung. Wes selesai. Aku tak lungguh. Iki alhamdulillah Intan gelem tak syuting pemirsa. Ada nganggo acara ngono ya. Atos brambange atos. Iya lah. Nek Ibu biasanya tak tutuk-tuk ngono nggih tak ulek. Nek. Tapi alon-alon jujur ngene.
Iya. Pecah no. Pecah kok coweke. Tapi insyaallah coweke kuat dok kuwi. Kuwi cowek watu. Kuwi ulek-uleke sing dari Borobudur nitip koncone ibu pas ning Borobudur. Aku yo urung tau jejak ronang di Mbak Indah marai. Yo coba Indah le sing mbok anuni, mbok pleter. Yo nek pamane Intan di rezeki pengen rono yo nyarter kendaraan dhewe apa melok biru tur. Pamane ning Cepu enek biru tur jek luweh loro. Melok ngono. Aja apa-apa terus Mbak Indah ngesakno Mbak Indah. Mbak Indah ki wis di keluarga dhewe. Apa-apa sithik. Mari aku gak dijak Mbak Indah aja ngesakno. Mbak Indah kan saiki wis enek keluarga masing-masing. Intan kan ambek ibu. Yo nek apa-apa yo ibaratnya sambate ning ibu. Ngono. Urung tau yo wis nduk ora apa-apa sing penting Intan nek pamane pengen ngerti Borobudur ndelok videone ngono. Oh, ning Google aku Nek kok ning Google ning YouTube. Ning YouTube kan enek. Wes cukup iku lomboke ning jero. ndi? Sik. Iki. Iya, ki mang enek merica, brambang, bawang. Sik urung mulek-mulekane urung anu. Urung maglek. Maglek ngono lho. Kunyit. Kotos-kotos ora kok. Gak. Wes, ndang. Malah kotos-kotos. Ora apa-apa. Wes. Aku tak ngombe Kayak godhong salam karo iki tomat. Wes nih tok ya pemirsa. Wes tak tunggu iki. Cekeli ngene ndelok. Ngene tok. Ketokno iki nek ibu rasa mbok ketokno. Ngene tok. Ngene lho. Sret. Nah, iso kan? Emang lali pesone yo ning Ibu. ndi? Ya carane gak ngono Tan. Yo kok kene le Tan jerene. Iya. Jerene memang pengennya nyuteng ae. Iya. Ketok tangane Ibu kok. Iya, ketokno tangane bae. Lah mripatku perih kena kita. Iki lho, Bu. Gak apa-apa. Ibu yo mendino Tan ngene iki kena priye. Priye lombok. Ceplosan minyak, kena wajan ibu tangane rojah-rajah rusak delok leh lho. Yo gak apa-apa, lho tra yo wis tugase ibu. Terus piye? Nah, iki terus jane digeprek. Lah, iki terus kudu salami. Oke. Wes ayo Intan nganu tahap ke ngongsreng. Angkat, Dek. Sini. Bunda teh enek ndok. Bunda duwe ndok. Ndok. Sotile mang ning ndi nduk cek kari Pak Lurah ya? Ning ndi yo? Apa kari ning gone Mbah Mus? Sotel, Dok. Sotel. Sik pemirsa bekanku. Apa coba pemirsa? Ya Allah, sotelku ning ndi ya? Walah kira. Sama. Wes, ayo. Nah, bar tinggal gorengno Intan tahu mangsak esok mau. Wes. Nang plung no. Iki. Iya. Oke, dimasukkan bumbunya. Motif kacangnya. Pun ngono tok pemirsa. Alan-alan. Jerene nek masak harus pakai senyumin, Dok. Ben supaya masakane ben terasa sedep. Delok senyum Intan ndi? Ngik. Aduh. Wes engko mateng yo mari ben langsung mak. Nah. Oke. Sip. Bunda. Oke, sudah jadi. Pen buat sampah, Dok. Iya. Makasih ya. Tak ceritani, Mang Yumarni cek ngenteni ning ngarepan. Iya. Gak mbok kandhani sik yu sabar, cek tak masakno ngono. Aku bang buat sampah aku meneng ae. Lho, lah kok meneng ae. Ya wis gak apa-apa, Dok. Kasih sedikit anu, Dok.
Apa ya? Garam. Wes, penyedap. Penyedap. Penyedap kue. Kok penyedap kue? Ya ora le. Iku lho. Apa ya? Lo gambare abang. Iya, sithik ae. Sing rasa kuwi lho Kek, rasa sapi. Iya, guntingno ya. Iki kita ibu. Kelas. Wah lah. Wes gak apa-apa lah, entek lah. Oh iya. Kok ada sampah sih jempet-jempet nang. Tambah air sedikit, Dok. Nggo medhokno, Dok. Banyu mateng. Oh, iki. Heeh. Kayak banyu mateng saiki. Oke. Hop. Oke. Hop. Wes ora kakek. Kasihne kok ngene. Heeh. Heeh. Wes. Lah nggih terus belum bayu. Lah nggih. Makane kula ndek tak mateng nih. Sing apik ya. Yu, iki lho yu, ndang matem. Monggo maem ngono ayo. Monggo ini mangan sih. Kene yu, ki maca apa neh pemirsa iki yu mari. Wes nyapu kok. Mam sik yu. Yu tak critani yu, ndek sore iki tak lapi yu delok ngene neh yu. Engko tulung lapno ya yu ya. Tulung ya yu. Wis nang mam sik, mangrung sarapan no. Wes dek esuk delok yu rupane kuwi lape nganti tak tinggal. Delok Dok aja nemplek-nemplek, Dok. Aja nemplek-nemplek lho. Iki lho, rene ya, rene. Walah, Dok. Ora iki lho lenganmu kena apa iki Dek sampe ngene. Walah rupane nganti kaya ngono. Intan mam sisan piye? Emang aku ana, apa nunggu nih Marni? Mari bleduke ngene yu. Kowe engko salen Dok. Kuwi kathok ambek kuwi, salen ae. Sik alon-alon yu ya, megake lagi mateng. Dah ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Banyune aja mbok buwak yu. Kena nggo adah neh Dek. Lah ndek esuk sarapan mbek apa? Ambek sambel terong ta ndek esuk. Enak yo. Sing masak Intan yu, kuwi mang ceritane penuh dengan dermimil yu. Sing masak kuwi mang Intan. Judule ngene ya. Bu Yuni awan-awan dermimil kaya mercon banteng. Ngono ya, Nduk ya? Dek mang buke nelpon Dek Dewi. Apa? Mbak Yun digolek ibuke, enak apa? Enak yu Marni ngono. Sik aku rung mateng aku ngono. Segone wis yu. Esuk mang gawe sambal tahu. Dinggo sarapan Intan mang, terus sampe digado. Terus iki mau aku kacang tak pethiki tel ambek dermimil aku. Kuwi jenenge macak India rica-rica jahe. Oh, jahe. Masak India merica jahe. Nggone ibu ndek kae. Tak golekno yu nek enek daster, mari dasterku kae iki wis digawa makjah yu. Dek, ini nyuwun daster pemirsa. Mbak, dasterem ijek. Iya engko tak goleki. Sing kae digawa makjah wong sitoke dipangani rayap. Marni. Alhamdulillah pemirsa, maem karo tumis kacang, endok karo tempe. Lah tempene ndi yu? Wis entek. Wis gak apa-apa. Intan nek bareng maem mbek Yu Marni yo ndang. Aku kok bengi kok awan. Kok awan. Wis Intan saiki wis apa ya nek ngarani wis ora SSS. Ndek biyen geriah mene iki. Bu, es. Iki praise ya, Dok ya. Wis suwi kok. Maksudnya es ya barang tenanan. Paling pirang dino bisa tak kongkon perbanyak air putih. Gak ngombe es yo. Gak tahu ya Bu. Ya paling tahu. Paling ya pernah cuma apa nek ngarani? Jarang-jarang paling ya ya. Sampean jarang ya es ya. Wes nek ditelasno. Yu Marni nek mangan ya ning wong kok. Nyenengno wong. Iya, Ya alhamdulillah lah. Nggih pun pemirsa wis do mulai cah sekolah lho, wis do mulai. Nggih pun pemirsa nggih demikian nggih konten part kedua. Yu Marni
nih ya Ya alhamdulillah lah. nyeneng nih nek mangan nyeneng. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis doa yang diberikan yang saleh-salehah. Nah, nek kata-kata sing mboten berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus. Yumani. Itu loh, iya nu, diperek-perek ning kene pemirsa. Apa lek nduk tan? Yumani kok nek mangan yo. Nyeneng no wong. Ya alhamdulillah lah. Dadi sing ngasih maem ya seneng nduk nek dimaem ngene iki. Yo sesuk yo. Yu Marni mrenene 2 hari sekali, ya ora bendino. Ngono lho. Nek pamane sesuk wis kotor kan biasanya disaponi ibu dhewe. Tapi Yu Marni 2 hari rene. Ya Yu ya. Tak gawane yo. Ya wis kok ning kocan tan. Walah ki mang disirami kabeh ki mang kabeh. Yo kok buah ayo. Apa sing dibuat apa? Banyu kok. Gak, ora dibuat. Dinggo iso. Heeh.